Apa hubungane sukma kalawan raga aneng menungsa? Ilmu sangkan paraning dumadi sing pertama dumadining urip ira. Allah azza wa jalla sukmane Allah kang manjing aneng wong tua loro kang dadi jalarane anane ingsun komo utawa sperma sekan bapak sewulang ditampa dening kandungan ibu wujude getih sing disebut nutfah, 2 wulan wujude getih jenenge alaqah, 3 sasi jenenge mudghah, 4 wulan getih mau dadi daging yaiku jenenge jamadah. Wiwit Gusti jebulaken ruh dasare alastu birobikum qalu bala syahidna wa ana minasyahidin. Nah iki sing arane syahadat kawitan utawa syahadat muta'awilah. Aneng kene dicatet matine kapan, uripe tekan di beja cilaka takdir ala lan takdir apik serta rezekine kepimen ketebatir. Sawise lahir berubah syahadate arane syahadat mutoghayaroh atau syahadat ghoyiru. Bisane diarani syahadat ghoyiru sebab grafik keimanane menungsa ning alam dunya kuwi fluktuatif, kadang munggah kadang mudhun, kadang kenceng mergane ana iman, kadang kendho mergane ana hawa nafsu. Mulane ning alam dunya ki menungsa wajib ikhtiar kata batir. Sawise mati pertanyaane jasade ngletak ruhe lunga mring endi? Dijelasaken sing tuntas. Mlebu marang babagan pembahasan sangkan paraning pati. Sawise mayit koncatan nyawa, sajroning badan kuwi isyana pertanggungjawaban. Daging, balung, getih anggone gawe dijukut sekan rezeki sing endi? Halal, haram apa subhan? Sangkan paraning pati weh, daging, balung, getih anggone gawe dijukut sekan rezeki sing endi? Jasmani bakal kumpul karo ruhani apa ora? Nah, jasmani sing durung resik seliyane siksa kubur, jasmani bakal dikocaki diresiki aneng panggonan sing arane neraka.